Arek nandi. Arek rapoi. Lah, luwe mbok panganan. Lihat nandi. Yat. Eh, Yat. apa? Nak panganan ayo. Luwe aku. Cuk. Apa sih kon? Bayar Adus. Adus bareng kon. Lho iya seger. Sawan iki. Nak panganan ade. Iya nih. Apa enggak masalah kon. Burung ya, waktu mau kawanan ini. Lah, kon gak gaku mana kawanan. Luwe oleh nak panganan ae. Sik anu apa panganan ringan ae kayak ganjel sik ae. Iya, luwe aku. Oi. Lah iki kanan ringan kok kayu. Oh, enak iki. Coba Ampun iki. iya coba iya. Nah ini. Tuku kon iki. Iya. Yo. Enak tanya ya. Wah, banget sak gile. Ini. Ini. Ngeten. Mantan deh. Oke. Oh, ini pangan sih. Tak nol. Apa orang yang mau? Enggak Bakar tuh. Bakar orang yang mau coba. Loh. Ngolak iki. Enggak wedang. Jedeng ono. Enak kan, Mas? Enak yo. Enak deh. Waduh ya enggak duwe kaos-kaos sana. Waduh pancet ngene le. Gano aku kok ini. Mbak bareng ku mbak mbek kono lho wingi. Wah, Ya terus kabeh saiki. Tuku ae iki. tuku dendi deh. Tuku ndek. Ndek custom polos turen. Dendi. Wis delokon sik IG-ne. Delok iki sik deh. Iya ta. Lah dideloki kan bebeke ana sing cocok. Sikat ngono lho. Oh iya sik tak buka iki yo. Custom pokoke yo. Ya. Iki ya. Iki kastol rek. Oh iya deh. Kon gak lulus sampai kamu biyen iki. Sampai lele. Boleh ta ora kena iki. Ya wis engko langsung ngono ae wis ora apa-apa. Delok. Ya wis. Iki lho ngarepe Pasar Sedayu ku lho. Ngarepe. Yo. Ya wis. Nek ngarepe Gampas iku wis. Ya. Tapi yo ora toleng kok nek anu. Ya iya nabrak. Usul kok etan kula yo renyek ora ini. Ya wis tapi. Oh. Enak li numpak kereta. Kereta rondo ya. Emang di sini sing iso numpak ngono iku sugih yo nek gak wayangan. Ya iya rek nek gak wae mati gak iso numpak iku. Iya. Pangane cek kayak ganti-ganti sih. Iya enak. Sing duwe kok. Buwe ya. Wis iki panganan cek aku tak gawe mie. Iya pengen enak yo. Ya wis. Iya. Tentu iki sing kena sing di Indonesia iki wis. Limited edition gak apa. Iya. Wis tenan ngene ya. Ya sing enak lho yo. Iya tentu. Iya wis. Tenan lho. Iya lah manis ya. Aduh gawe ini cara ini yo magani. Tambah cao say. Cao sing teh. Gil, lu kok caos? Hah? Kau? Buyar ya? Apa? Pakai lumayan kon tuku klambi gawe tuh wah ini pali oleh gak ada duit duit mari tak gawe malam manjuan ya duit endi ya Desa remote pinggir TV. oh iya wah iki oh my god ya
kau sih. Ini. Custom. Ayo terus. Ya wis. Ayo. Ayo. Iya tak. Dipilih nah. Wah, iki sih. Boleh. Wah, wah, sih iki. Tenan nih. Jajan sih, jajan ora apa-apa wis, jajan. Poce ini. Yo, tak saya di kono. Yo. Ya, sentenono. Yo, yo. Wow. Bagus sekali nih. Sangar ini. Sangar lagi, yo. Isin aku tapi ngene. Ora apa-apa apik iki. Ya iya. Yo wis iku ae. Iki dah. Yo. Loh. Sih. Nah, Nah, iki kurang iki. Mas sisar yang pingin lah. Ono sam. Ih, mini-mini. Ya oke. Wah, isi bi. Masih. Duh. Datang sih. Ya, jajal yo. Yo. Ya tak ya, tadi yo. Yo coba dah. Wah, gede. Isi bi. Wis tak. Iki ya. Tadi dicoba sih ngisis-ngisis yo. Ya wis. Wis tadi dicoba. Ya. Kamu ini tak tutup Mas. Oke, cek gak masuk angin. Yo. Oke Mas yo. Wis apa langsung digawe? Langsung gawe Mas. Oh, nah, cocok. Ya, cocok iki Mas. Oke, Ya. kagetan kok ya. Gak wis iki. Siap. Iki Mas. Oke. Pasang deh. Mas. Oke, lurus tengah ya. Iya. Ya Mas. Oke. Emang ora koncoku lek ora taran iso iki. Lu iya rek, amang ngambil kiat kon tuku yo. Ya wis tak tukokno sik ae. Balik mana? Wis ngerutakno koncoku, balik ae. Oh iya Mas, amang dititipi koncoku mang lali yo. Jancuk ukurane kaos piye to opo yo? Tolak golek apa mon? Remane lho kon, Walah Mas, aku mek lali ate golekno klambi koncoku ukurane piro mang. Aja bingung iki lho. Ono Walah ya Mas, iki Mas wis sampe Ya, bungkus ya wis ya. Cek Mas yo, ambek tak golekane duwe. oh iya kok ono sih wis. Endi mang? Wow, iki Mas. Oke. 2000 Mas yo. Yo, Iki Mas. iki. Oh iya, iki Mas. Cuman Mas. Oke. Ayo cuma cepet wis lagi. Cek yo. Saya wis langsung mulai. Ayo, Sampai. Bang. ayo silakan ono. Yo. Oi. Dan paling senang itu tuh kok enggak gitu. Iya, iya. Sip. Iya lagi. Sopo ngomong tuku kaos? Memang kan ngomong tuku kaos. Kaos tuh. Kaos ya. Kaos sih. Lho goblok. Butuh aku bingung. Memang kan ngomongnya kaos. Itu tuku kaos aku. Cahos. Malah nih. Buntet. Like, subscribe, comment. Thank you.